piye. Enek truk minyak. Guys, kita malah udan tekan kene, guys. sudah sampai malah hujan. Padahal mau wis teko kono cuaca Ya Allah, apa libur ini kita bisa jadi kayak ngene iki terus semesta merestui kita untuk bluron kok gak? Mbak kok terus Iya iki, guys. Iya cah iki kurang cah. sanyuan lho, saiyatan tak. Kan wis selamat datang. Ayo. Ya Allah, guys tidak direstui tenan iki. Gak iki ben wewe iki. Dan wewe. Ben wewe. Ya Allah. Masa alurnya sak dalan iku panas. Lho Pak polisi melak diri. Wis Iya, Ya beburan berarti. kita ini wis gayer-gayer apa tak syuting kok. Walah. Alah, piye iki? Piye iki? Hah? Apa nih? Mlebu terus iki. Lo diarahno. Lha ndi lagi tuh kali parkir? Terus guys, kita mau parkir dulu. Cek Malburono kok. Masih ada. Ya ora atuh wis Selamat tekan. datang di kawasan wisata Grogoland. Growolan. Grogoland. Terus nganggo ya. Wis tak bayar dhisik. Oke, guys. Kayak kita ini ketemu deh. Malah dogleng-dogleng tekan kene. Mbah. Iya. Ini wong wah. Iya, apa? Mas gawane tadi gawa salene, guys. Oke guys, kita salin dulu. Kita mau ngapain, Intan? Renang. Tapi ning kali tan iki. Kan bawa yang Cek oke Kene kali. ini Mbak, mana hilang lho, Mbak. kok iso? Bapak dulu ya. Apa ini gelangnya? Nanti kalau hilang. Kilo. Cincin gak usah. Loh, nanti masuk ini hilang. Nek hilang kok enggak bingung. Disimpenin Mbak Cis, ini gelang yang ini. Nek enggak usah apa. Ini di kali loh, Tan. Daripada rasa. Ya, Tan. Iki di kali ya, Tan. Duh. Iya, Pra. Lah, yo nangis aku ngene. Lah yo. Nguras gitu. Elah sudah ngonten. Kali nguras piye? Kali nguras. Kok tas endi? Jadi enek sensasi gerimis-gerimis. Iya, gak apa-apa, guys. Kita kan mau berteles-telesan, tapi kok ya udah yang penting ora deres, guys. Dadi cek iso nyoteng. Ini antar. Sebenarnya gak apa-apa sih. Ayo, gawanya kita ganti baju lagi. Ini juga mau tua ya. Ha, kan apa jenenge gantine kan kene. Kok langsung nyemplung put? Oh gak, tak kira yang nganggo kuwi ngono lho. Oke, kita ganti baju dulu. Iki kamar mandine. Halo, lho, tadi iki kali lho, Tan. Kali. Ora kali tak dono. Kayak kan wis kali. Aku ganti sih. Halo, guys. Lho. Jas kok jablas sih? Dene mau melihat toh. Duduk kene sik, Tan. Walah kok deres ya, guys. Lho. Aku sekarang cerita. Ngene iki lho, Cah. Lah kayak dongleng-dongleng kayak piye nasibe? Lho. Terserah ning kono apa ning ndi. Lho. Guys. Salin kok. Ayo salin. Ya. Put salin. Wis kape nyemplung. Selamat di sini. Nyemplung. Malah dada-dadai. Tan, Enggak iki wis apa? HP nih Mbak Putri. Lebokno tasnya. Intan seneng. Iki kali lho ya Tan ya. Loh. Piye sih aku? Iki nyemplung ning kali. Loh piye lah. Mau piye pulang? Wis aku tak selen sik. Ayo mulai. Nggih. Penggemarem. Kenal, Mas. Mbak B. Siapa? Adik kelas apa? Wis aku tak selen. Kenal. Sudah. Oke guys, kita sudah berganti kostum. Wes terang udahnya ya, kita jalan ke sana. Ya.
Kak, Tapi ini mana pengen delok. Oh, ini mana? ning kono dewasa, ning kono dewasa. Oke guys, iki dadi ning kene akeh bakul jajanan. Jadi nek rene wis gak usah bingung kelap Pengen pop mie. urung apa-apa. Jegur ya. Wis jeger beli pop mie iki guys. Ah, Nintan. Dan jedindil. Kita berenang-renang guys. Tan ning kali lo ya Tan ya, gak kolam renang lo Tan. Tan. Anteneo jalan nanti hilang. Nek mau ngemoh barang wi lho walah ya ya. Oke. Ning ndi cek rono neh? Iki lho guys, alhamdulillah ki banyune bening. Iya, tenan kok tapi. Walah bening guys, banyune guys. Gak apa-apa, kok kene sayangnya ning kono neh. Sayangnya ning kono neh gak apa-apa guys. Kita ke atas lagi. Lagi sengape tuku pangan apapun ada. Ya dewasa-dewasa ya nek guys. Biar kita tahu rene suwi. Mbak Endah. Lurus. Lurus ke kanan. Guys. Muga-muga Intan gelem. Ini pertama kali sih sekarang ini. Terus engko nek wis tekan dilanjutkan lagi, guys. Mbah. Malah saiki berubah, guys. Biyen ora nek dhuwur-dhuwur kuwi gak enak biyen. Ora enak. Kare iki biyen cek padang ngono Mas aku. Kandhani yo. Tan, Intan iso nglangi ya, Tan? Aduh. Kayak iki yo nek persewaan ban. Dek biyen 5.000 mbah nek saiki, guys. Iki biyen ora enak ngene iki biyen. Loh. Heeh, biyen ora enak. Iso tekan air terjun iki apa? Ngenek-ngenekan. Sudah sampai. Wes ayo karek piye Rono yo gak apa-apa Rono. Bening guys banyune. Neng ndi? Neng kene ae. Di sini aja Tan. Sendalnya taruh sini Tan. Kelep. Nggih. Boten. Ndang ayo. Gak jeru. Cetrek. Jao. Put. Lah piye? Cah iki lho wani cah kuwi. Sak kentol. Mas adem. Bisa. Piye lah Tan? Yo. Madep sini. Gak jeru ah. Madep sini. Dadah. Ya. Mas guys, iki sak merono kae yo enek. Sak merono lho kae. Sing gede-gede ketok iki ning kono deh.
Nanti kok sak ngono. Inten jegur enggak? Mbak wis sapiroi, Mbak? Jeru kok, Mas? Jeru. Enggak. Sini ini lho. Piye lah, Ton? Lidai kesani. Malah didendeni. Ini lho, duduk sini di sini. Piye lah, Ton? Bisa pinjat ya, bisa sini lah, coba ke sini. Lah piye restu kecek? Oh, gak tau mentengah. Tempat iki jenenge. Put. Dang, sulap, berenang. Rene lo. Wes gak bisa berenang loh. Gak apa-apa kok gaya batu. Lah piye to ning ndi Ton? Peneng di. Jane nganggo GoPro yo. Gopo kayak apa? Ngene masem. Nganggo kamera GoPro kuwi lho, kene jegur-jeguran. Kok kaya nek dongleng-dongleng. Dah yo, nyampah ngene iki lho guys, marah guys. Rono lo jane nah. Nah. Rono lo ayo, Rono. Apa Rono? Heeh. Lah Inten piye? Inten tinggal sini. Duduk sini loh, bawah sini loh. Biar kita enggak bokongnya di sini. Ya sini. Mbah. Sendale malah ketir nangis teko jiko. Kenapa pun? Mau kasih dalan di jero ngene. Iya Tan, sakit. Mbah. Wes dan diluluk-luluk. Iki lho ora lara. Wes satu put. Wes ben. Loro iki wes. Mulak kayak ayo. Ya toh. Aku mlaku ning kon alus ae nek limpong. Oh, disenggol. Kamu nyemplung sini loh, di sini nggak apa-apa. Yang bawah ini nyemplung sini, jadi badannya biar ketemu. Nggak usah sini. Nggak apa-apa, waktunya kenapa? Nah, kita tutup. Nah, duduk enak kan loh. Ya, duduk enak loh. Duduk, wes udah itu aja udah. Nah, enak tak? Namanya buka mulut.
Dadah Intan. Ya. Nah di sini sendiri ya. Mbak itu loh. Dadah Intan. Dadah. Dadah. Oh, Intan ini piye lah malah ratangi sih? Malah yo. Hah? Kok nek kenter malah. Tan, ayo. Mbak, jangan nanti titip ya, Mbak. Lho, Mbak gelem kok. Nggih, matur suwun nggih. Ayo. Piye nak kowe sapa put sandalan? Intan mbok kon sandalan kok. Waduh. Sandalku tak nggo kok. Sandalku kan swallow, guys. Lho, sandal tinggu iki. Piye put sandale Put kepleset. Ora. Ini kayak anu ini nini ke mbak-mbak. Dan lese loh. Di. Iya. Mas lese. Bola. Lagi mbah tuwek rambut tuntun kok iki. Piye? Mbah tuwek rambut tuntun. Awas mbak sandalem lunyu itu sumpah. Gak. Iya. Pindah tempat guys, sepi. Hei, angkani ya guys. Lakunya tak cepet mana? Lah lagi lho bala jurne iki. Mbak, apik mbak. Lah iki lho mbak, tak aku air terjun. Ya Jon air terjun. Lah lunyu. Aku nganggo sandal kok. Ning ndi nah? Lho. Kan yang kono kok tidak kalau kakak. Ya jane ning kene kok yo nah. Lah intan piye? Nah ning kene nah. Kita ning kono ayo. Orang rakune dulu oh. Iya, ini kan Ora iso. Walah, jurne guys iki guys. ya Allah pengen. Saya awas. HP-ne ada kayak kono HP-ne. Sik, pateni sik. HP-ne salah sik. Iki lho lek aku iki dadi. Ah, sudah iki banyak. Halo guys, ini waktu tak ketol. Wah, seger. Ini kaget loh. Sejuk dulu. Aja metu kono, guys. Apik ning kono lho ngisor kono jeno. Kowe rono, tak pindah kono kamerane. Lah, api guys, sumpah api. Wes, iki kok nek foto di screenshot iki ayo. Sumpah, sik entoni. Guys, sik. Aku tak rono.
Wow. Loh, pe pindah rono, Guys. Tak pindah ya. Seneng, Guys. Soalnya nah aku rung tau rene lagi pertama. Ayo toput. Pemenes blandi. Penes blandi tak setting kene.